Kebon kanu katangipun Kakang Yayi. Sih kula aja
kaget ngrasane atimu kalenggan iki. Merga gedening Ki Apitayan putung praptoe. Aku mundhut marang satu piye wartaning Praja Giling Resi. Dawa Prabu, watanipun wonten ing Raton Giling Resi. Sedaya Simraseksa Banaspati Petekan welu-welu genderuwo. Sedaya sami makempa nyengkuyung panjenengan dados ratu wonten ing Giling Resi. Kula aja nganti mengko mudhimake marang aku. Nggon ngastu panguwasa ngobetke laku jantane pamrentahan ana ing sakjroning Kraton Giling Resi. Yen to kadeta sinengkuyung aking kabeh ora seksa titah budi serani kalebu jim pribayangan kan. Kang iku aja kaget ngrasane atimu yo. Kalenggan iki semua tak kumpulake. Mergono kawigaten. Sing mengko marang kapribadenku wis sawetara suwi tak simpen, kalenggan iki bakal tak pedharake marang kowe. Monggo Prabu Lembu Sapi Kumah. Yektosipun wonten wigatos menapa yen perkara kapribaden panjenengan monggo kula aturi medhar sabda pengunek-unek napa ingkang panjenengan kersakaken. Di kebun dalu Nggih. wis suwe siramu gomrangane Praja Giling Resi. Sakjroning aku ngasto panguwasa. Mula kang sopo aku mundur kanthi banget dumuhen klerak telu luputku manggon endi sakjroning aku ngai tampane Mas Tanu yen ana kurang kekurangane apa ya iye? Sedaya menika wonten kekiranganipun Bapak Prabu. Ana kurangan Nggih. menanggake kuranganipun kakang apa sakjroning kadraku ing Praja Giling Resi. Kursi gading prameswari menika tasih godha. Menika ingkang dados pengantu-antunipun sedaya kawula panjenengan wonten ing Giling Resi. Dadi perkara kursi kaprameswaren kang durung sing lenggahi kuwi dadi kutiwaning kabeh para kawula. Menika leres Bapak Prabu. Menawa condong cocok marang rasa pating budi wit karono tak jumbake marang kananku beng lagi nampa marang wangsit rikala aku minta marang kanugrahaning Jawa yen negara Giling Resi bisa langgeng lestari widodo kemah aripah Allah sinawe kawula rasa Giling Resi nanging kang paling baku mengku salah sawijining putri ing mengko kinarya gawe jangkeping astu panguwasa. Napa sedaya menika sampun wonten titikipun Bapak Prabu. Nanging kok elok marang kanan yayi. Eloke manggen Bu. Apa mengko bakal lakon ngaku muai kodrat ora bakal kresiku marang si kuning dewa yayi. Lajeng ingkang panjenengan kersakake menika Betari napa raseksi monggo kula aturi blaka mawon kalih kula ingkang kathah. Congok lumrahing atas aku raseksa umpama mundhut garwa darbe sisian kuwi raseksi nanging ing arep awis ngandhakake apa aku bakal wae kodrating dewa kamangka naluri wangsit tak tampa negara Giling Resi bisa saliwitata nek aku garwa marang Dewi Sisa ing kahyangan salih Dewi Sri Bapak Prabu. Yen kok panjenengan badhe ngersakake Dewi Sri saking kahyangan saya. Nggih. Napa sedaya menika mboten ngowahi kodrat Bapak Prabu? Kula nguwatosaken panjenengan kena sikune dewa. Lamula kang saka puisiku denaning dewa kang padha mampirake ning kabeh pilamban sok atiku kang nuju prana
marang Dewi Sri sing mari kudu dadi garwaku sanggup ngaku pangusa ing Brojong Giling. Mula kangso kuwi najan to siku dendapa keng bagian tak tampa sumber saling dewa aku ora mawas kabeh bakal tak tanggung ing mekone. Nggih, Boko Prabu lajeng benjang menapa kula kedah minggah wonten ing kayangan Ama Dewi Sri. Mula kangso kuwi Yayi ing kalenggan iki Buparo Piswanagung ing Brojong Giling Musi ngrakit warisaning prajurit raseksa kanthi munggahing kayangan Salendra Bawana kinarya nglamar marang Dewi Sri. Sampun terang lan terwaca Boko Prabu dandanan kula badhe stake jabut. Kabeh kelayun derek nyaku kabeh. Pancen kabeh kandamu penaku saka Giling Wesi. Kebo Kumara. Lan kita bawuti. Aku Bathara Indra. Dur tarpe karep apa minta ana repat. Aku nganti ninggalno ana ing kraton Giling Wesi. Munggah ana ing kayangan Salendra Bawana. Aku kautul kalian Kang Mas Prabu Sapi Kumara supaya aku nglamar Betari Dewi Sri. Apa ora kleru, kowe salah sajine titah Srani. Yen mengko bakal ngersake Hapsari
Utek sing omahe kodrat aja mbok pateti ya. Kabeh wis tak dodo yen to arep ngowahi kodrat. Kena sikune dewa. Mula kanthi kowe Bathara Ndra, aku ane dalan sethithik. Aku kepengin munggah ana ing kayangan. Para dewa. Ayo mangkon.
Kamas keterusan gunung Kamas.
wigati isen-isen sajroning atiku kang bakal tak dakake lan Yai Betari Dewi Sri sing suwe tansah sinempen ana ing sajroning atiku. Kamas Bathara Sandana Kamas. Yai Betari Dewi Sri Estunipun menapa ingkang dados wigatos ingkang badhe panjenengan blangkake dumateng Betari Dewi Sri. Monggo ingkang panjenengan blangka dumateng kula Kamas Bathara Sadana. Yai Betari Dewi Sri Kamas Bathara Sadana. sakwise ulun ngerti lan Yai Betari Dewi Sri kaboyong kapapakake ana ing Kahyangan Suralaya. Inggih. Aku ngerti ayuning Yai Betari Dewi Sri rumangsa aku tuju krana lan Yai Betari Sri Tegesipun Kamas Bathara Sadana. gelemo Yai Betari Sri tak rasuk minangka dadi garwaku. Minangka dados karo panjenengan Kamas. Yai Betari Dewi Sri Estunipun ingkang kagungan raos tresna boten nemungakipun panjenengan. sing mawa teges Semanten ugi kula Dewi Sri. Kula ugi nuwuhake tresna dhateng panjenengan. Sekawit kadudut manah kula menawi tapa tresna dhateng panjenengan.
Dari
Sakloron kuwi salah sawijining dewa saya mapan ana ing kahyuangan Salendra Bawana yen jeneng kita padha andum katresnan nganti dimengerteni kabeh para kadang Durandana njur dosa lan bebendu apa sing bakal jeneng kita tampa. Rama sang pikulun Bathara. Kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan iki kathah. Jalaran menapa mapan wonten ing Kahyangan Suwalaya. Ing mriku kula sampun wantun andum katresnan lan yahi bedah Dewi. Jalaran sampun boten saged kula ampah saklebetipun manah kula ing sekawit kula ngrumaosi kula tresna lair tandhesipun batin lan yahi bedah Dewi Sri Sang Bathara. Dadi jeneng kita wis duweni sumpah lan prasastiya karo Betari Dewi Sri sing kaya ngono. Menika leres. Betari Dewi Sri lan sira Sri Sadana yen ngono jeneng kita ya sira Sakloron kuwi wis ngowah-ngowahi paugeran lan tatanan ana ing kahyuangan Salendra Bawana. Kamangka jeneng kita salah sawijining Durandana ya dewa mapan ana ing kahyuangan Salendra Bawana nyang taman kene kuwi ora dikeparengake andum katresnan Sri Sadana. Pangapunten dalem sang pikulun Bathara. Napa lepatipun menawi toh kula lan Betari Dewi Sri mapan wonten ing Kahyangan Suwalaya ing mriku andum katresnan. Jalaran boten badhe nguwahi kodratipun para dewa ing sekawit Bathara garwanipun nggih Betari. Napa boten pas lan jumbuh kita andum katresnan lan Betari Dewi Sri Sadana kabeh atur lan ucap jeneng kita kuwi ora luput kalamun Bathara kudu wenang entuk Betari, raseksa kudu entuk raseksi. Nanging jeneng kita kudu mengo ana ing kahanan Sri Sadana. Mula wiwit dina iki sira Sakloron mapan ana ing kahyuangan Salendra Bawana nggonmu sesambungan andum katresnan marang Betari Dewi Sri. Ulun pisake. Betari Dewi Sri. Kula murid sampun menapa dados panganipun panjenengan. Pinter katepen kemawon panjenengan badhe bisa kaget kuandum tresna kagem Mas Bathara Satu. Sabda pandhitaning dewa datan wolawali. Kalamun jeneng kita njabel sabda jeneng kita wedi yen mengkone kena bebendu. Mula Sri Sadana lan sira Betari Dewi Sri nganti jeneng kita kuwi misake nggonmu sesambungan andum katresnan. Mergo jeneng kita kuwi wedi yen mengkone entuk bebendu. Mula jeneng kita bakal tak pisake nggone andum katresnan. Thank you.
bakos kula tresna lan Yai Bedari Dewi ageng prasapanipun kula menawi to kula boten saged sang saripun lan Yai Bedari Dewi luwih becik pun jagatipun kula saking Sri Sadono ulun ngerti yen paugerane wong tresna ngono kaperang ana loro adil lan suci adile kuwi ora bisa kapisah sucine metu saka prentuling ati ning jeneng kita kudu mangerteni kalamun sira kuwi padha tawang-tawang tangis nentine pesake lho kang tumiba ana ing Arcapada kuwi bakal dadekake bumi kang sangar mula Sri Sadono lan sira Bedari Dewi Sri kapeksa ulun misake nggonmu sesampungan kepiye Sri Sadono lan kowe Dewi Sri Bedari Dewi Sri kalamun kowe ora bisa bebrayan marang Bathara Sri Sadono teduwung kukut jagatmu njur sira kepiye Sri Sadono Rama pikulun Bathara boten benten lan Yai Bedari Dewi Sri boten wonten ginanipun menawi to kula gesang wonten ing kayangan Suralaya kok menawi boten saged saringet tanding lan Yai Bedari Dewi Sri kula rasuk minangka dados garwanipun kula Sandoro Sri Sadono ulun bakal paring dawuh karo jeneng kita yen nganti ulun kuwi nglilahi utawa ngrestoni nggonmu dedebuan jeneng ulun kuwi ora bisa nitaya kabeh para kadangku mula yen pancen jeneng kita Sri Sadono nekat coba kawruana ulun bakal nyabdake marang jeneng kita tanpa ana Sri Sadono ulun nyuwun pangapura kalamun ulun wis tedolan mentolo namani karo Kyai Pasupati bentuah ana ingkang nyiwangan Salendra Bawana satemah jeneng kita kawujudan wujud klapa Sri Sadono Bedari Dewi Sri kang kawujudan klapa ora liya katresnan ya Bathara Sri Sadono Diajeng Bedari Dewi Sri Mbok menawa kabeh maus kelakon pun kakang entuk pepununing Gusti nganti Rama pikulun Bathara Guru nampani likaning pusaka klan pun kakang nganti kawujudan klapa diajeng Rama Bathara Guru Sri Sadono senajan toklo sampun kawujudan krambel utawi klapa nanging Rama Bathara Sadono boten saged kelawan bisa dumateng Bedari Dewi Sri Rama Bedari Dewi Sri
Sadono wis kawujudan kerambil utawa klopo. Mula coba kawanan rene kerambil klopo kuwi dari diri Betari Dewi Sri coba waspada keudut kalamun Sri Sadono sing wis kawujudan klopo isih mapan ana ing Kahyangan Salendra Bawana mbok menawa Sri Ramu bakal urip susah utawa kelingan marang katresnan Sri Sadono saka kersa ulun Sri Sadono sing wis kawujudan klopo ulun bakal buang mudhun ana ing Ngartapada. Dari Dewi Sri merga ulun kuwi wedi yen kena bebelu semoga ulun uga ngeman marang jeneng kita Betari Dewi Sri dalah Sri Sadono kalamun ijeh sesandingan ana ing Kahyangan Salendra Bawana mbok menawa mengkone bakal dadi gegering ana ing Salendra. Mula siramu ora usah kanthi tawang-tawang tang sing kaya ngono ya. Nanging kepiye Betari Dewi Sri Betari Dewi Sri Betari Dewi Sri jagat sisaning Bathara. Ya, Betari Dewi Sri kalamun jeneng kita ulun gondeli mbok menawa pancen ora bisa merga gedhe tresnan marang Bathara